Saben dina mikir kok jek ubrung wae to iki manuk aku wedi bengi iki karo Tatin lha iki nang Kulon Progo nang wilayahe oh wani main-main tak undangke boloku bolomu basa jam setan perikraya kaya men nyucup bun-bunan kuwi setan tenan kuwi lah ngapa to aku iki kurang ajar saya kebangetan nih lah piye adalah kok arep dicucup bun-bunane kurang ajar arek dalam aku sadurunge nyucup bun-bunanmu kok tak cucup kejet-kejet kowe iso nyucup apa piye iso paling ya meng ngono kae ayo ini ra iso padu piye ora ngomong apa ora apa-apa mikir manuk podang agawe kreketing ati Nora mendo sun pikatku lote bendo iya apa Mas Den ku atraksi ya ayo udu salahe kanca-kanca wong kowe iki areng ngendang kok nyekel dus-dusan bareng anu kaget tumplak ya wis ra sida madang kok wah wis nek 5 iki